Jawab Vite, Kang deterjen sing sangat-sangat budiman. Tapi nih ya tak ngumpul nyawa disit. Nggoning jawab layak karo beres-beres dongkes. Melarat kaken pola raimu. Astagfirullahaladzim. Hello. Cakapan guys, inyo ngaku-ngaku dadi wong sugih, wong kaya. Ya ora tau kan ya guys. Ya pancene inyo iki wong melarat, wong miskin. Makanya inyong terjun meng dunia perkontenan lah ya, mbok sapet jere ana rezeki nang kene. Next, sekiranya Rika ora seneng, ora demen karo inyong, utawane kontene inyong kan bisa di skip, bisa diblokir kayak kue guys, repot temen. Tapi nek Rika mampir ya tandanya Rika kepo karo uripku, hahaha. Lah ora urusan pokoknya karo deterjen. Iki uripku, iki FB ku, terserah dong ker posting apa. Mending inyong lanjut beres-beres. Umahku resik, atine ayem tentrem pastine guys.